Nehemia pitu. Rekodaya kanggo ngayomi kutha. Sugeng dalu. Wekdal menika kawula badhe nglajengaken maos kitab Nehemia. Inggih menika saking Nehemia pitu. Rekodaya kanggo ngayomi kutha. Bareng baluwartine wis rampung, aku banjur masang lawang-lawange. Sawise iku banjur ngangkat jaga gapura, pasinden lan para wong Lewi. Kewajiban ngawat-awati Yerusalem dak pasrahake marang sedulurku Hanani lan Hananya. Panggedening beteng, amarga Hananya iku wong kang kena dipercaya lan wedi marang Gusti Allah ngumpuli wong-wong liyane. Aku banjur kandha marang wong-wong iku. Gapura-gapura Yerusalem aja nganti diwenehake sadurunge srengenge panas mlet, lan lawang-lawange kudu diinepake sarta padha kaslarakno ing sajrone wong isih padha nyambut gawe ana ing panggonane. Apa dene padha matao wong jaga panunggalane wong ing Yerusalem. Siji-sijine ana ing papan pajagan lan ing ngareping omahe. Pratelan bab wong-wong kang bali saka ing pambuangan. Ana dene kutha iku gedhe lan jembar, nanging wong kang manggon ing kono mung sethithik, lan omah-omah durung nganti padha dibangun. Gusti Allah kutu muli ngusihake atiku supaya aku nglumpukake para pemimpin lan para penggedhe kang padha nyekel panguwasa lan rakyat, supaya padha kacathetana ing sarasilah. Aku banjur nemu layang sarasilahe wong kang wis luwih dhisik anggone mulih. Ing sajroning catatan iku tinemu pratelan kaya ing ngisor iki. Iki pratelane ing provinsi Yehuda kang padha mangkat mulih saka ing pambuangan, yaiku para tawanan kang biyen padha diangkatake dening sang prabu Nebukadnezar ratu ing tanah Babil, nuli padha bali mulih menyang ing Yerusalem lan ing Yehuda, sawiji-wijine menyang ing kutane dewi-dewi. Tekane iku padha kairit dening sang Zerubabil, Yesua, Nehemia, Asaria, Raamya, Nahamani, Mordekai, Bilsan, Misperet, Bigwai, Nehum, lan Baana. Iki pratelane bab wong-wong bangsa Israel. Bani Paros 2172, Bani Sefaca 372, Bani Arah 652, Bani Pahat Muab yaitu Bani Yesua lan Yuab 2818, Bani Elam 1254, Bani Satu 845, Bani Zakai 700, Bani Binui 688, Bani Bebai 688, Bani Asgad 2322, Bani Adonikam 677, Bani Bigwai 2127, Bani Adin 655, Bani Ater yaitu Bani Hizkia 98, Bani Hasum 321, Bani Besai 341, Bani Harif 112, Bani Gibeon 95, wong ing Betlehem lan ing Netofa 188, wong Anatot 121, wong ing Bet Asmawet 42, wong ing Kiryat Yearim, ing Kefira lan ing Beerot 743, wong ing Rama lan ing Gaba 621, wong ing Mikmas 122, wong ing Betel lan ing Ai 123, wong ing Neboliane 52, Bani Elam yaiku Elam liyane
1254, Bani Harim 320, wong ing Yeriko 345, wong ing Lot, ing Hadid lan ing Ono 720, Bani Sena'a 3930. Iki para imam Bani Yedaya yaiku kulawangsa Yesua 973, Bani Imer 1052, Bani Pasur 1247, Bani Harim 1017. Iki para wong lawi Bani Yesua lan Kadmiel lan Bani Hodawa 74. Iki para pasinden Bani Asaf 148. Iki para jaga gapura Bani Salum, Bani Ater, Bani Talmon, Bani Akub, Bani Hatita, Bani Sobai 138. Iki para abdi ing padalemane Gusti Allah Bani Siha, Bani Hasufa, Bani Pabaot, Bani Keros, Bani Sia, Bani Padon, Bani Lebana, Bani Hagaba, Bani Salmai, Bani Hanan, Bani Gidel, Bani Gahar, Bani Reaya, Bani Resin, Bani Nekoda, Bani Gasa, Bani Usa, Bani Paseah, Bani Besai, Bani Mayunim, Bani Nefusim, Bani Bakbuk, Bani Hakufa, Bani Harhur, Bani Baslit, Bani Mehida, Bani Harsa, Bani Karkos, Bani Sisera, Bani Temah, Bani Nesiah, Bani Hakifa. Iki para turune abdine Sang Prabu Soleman. Bani Sotai, Bani Soferet, Bani Pireda, Bani Ya'ala, Bani Darkon, Bani Gidel, Bani Sefaca, Bani Hatil, Bani Pokeret, Hasibain, Bani Amon. Sakai abdi ing padalmaning Allah, lanturni para abdini Sang Prabu Soleman iku, gunggungi 390. Iki wong kang podo mangkat mulih, soko ing Tel Malah, Tel Harsa, Keruk, Adon lan ing Imer, nanging podo ora bisa nerangake kulawangsane lan asal usule apa iya klebu bangsa Israel. Bani Gelaya, Bani Tobia, Bani Nekoda, gunggung 642, lan saka ing panunggalane para imam Bani Habaya, Bani Hakos, Bani Barsilai. Barsilai iku kang ngrabeni panunggalane anake Barsilai wong Gilead, banjur karang jenenge kulawarga iku. Iku padha niti priksa apa jenenge padha kasebat ana ing sarasilah, nanging ora tinemu, mulane banjur kaanggep ora suci lan ora kena dadi imam. Lan tumrap wong-wong iku ditetepake dening kepala daerah menawa ora kena mangan sesengkeran kang pinunjul nganti ana imam kang tumindak kanthi ngasto Urim lan Tumim. Sagolongane wong kabeh iku mau gunggungi ana 42,300. Iku kajaba abdine lanang lan wadon kang cacahe ana 7,337. Ing antarane ana pasindene lanang lan wadon 245. Jarane wong-wong mau ana 736, bihale 245, kontane 435, koldine 6,720. Panunggalane para panggedene kulawangsa iku padha nguruni kanggo ragating pagawean, dene kepala daerah anggone asok kanggo pasadian waragat rupa emas 1000 dirham,
kor panyiraman sakit iji lan klambi rangkepan pangagemaning imam 530. Sumbangane poro panggedening kulawangsa kanggo pasadian waragat rupa emas 20.000 dirham seloko 2.200 mina. Ana dene kang disumbangake dening wong liyane rupa emas 20.000 dirham seloko 2.000 mina lan klambi rangkepan pangagemaning imam 27. Ana dene para imam, para wong Bani Lewi sarta para jaga gapura apa dene pasinden tuwin uga saperangane rakyat para abdi ing padalemane Gusti Allah tuwin para wong Israel liyane kabeh padha manggon ana ing kutane dewi-dewi. Mekaten kawula sampun aos kitab Nehemia dumugi Nehemia 7 lan kawula badhe ngajengaken maos kitab Nehemia salah sengipun inggih menika Nehemia 8 wonten ing wekdal